Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare dinten puniki anak-anak? Sae, Pak. Semam durung niki. Sampun. Nggih, saderengipun miwiti pasinan dinten puniki, alangkah saenipun kita wiwiti kalian donga. Nggih, sapa sing arep mimpin donga? Kula. Oh, nggih, Indra. Sederengipun miwiti pembelajaran dinten menika awi sedaya rencang-rencang berdoa sesarengan. Berdoa mulai. Berdoa cukup. Sampun, Pak. Nggih, saniki Bapak absen nggih. Nggih. Absen tunggal Mas Indra, Wonten Mas Yogi, Betul, Pak. Mas Ijrawan, Kula, Pak. Mbak Demaris, Wonten Pak. Mas Ari. Arigato. Sakit, Pak. Oh, nggih. Mbak Zian, Wonten Pak. Mbak Luki. Wonten Pak. Oh, nggih. Dina iki awake dhewe arep sinau apa ayo? Tembang macapat, Pak. Nggih, bener Mas Idra. Dina iki awake dhewe arep sinau tentang tembang macapat gambuh. Nah niki pengertian tembang macapat. Tembang macapat iku tembang utawa puisi gagrag lawas sing kaiket paugeran tertentu. Kayata guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gatra yaiku jumlah baris saben bait, lan guru wilangan yaiku jumlah suku kata saben baris, lan guru lagu yaiku bunyi sejak akhir saben baris. Yo, Mas Ijra diwaca sing misore. Tembang macapat diyakini muncul pada akhir Majapahit dan berkembang pesat pada masa penyebaran agama Islam di Jawa. Tembang macapat digunakan untuk berbagai keperluan, seperti untuk menyampaikan pesan moral, ajaran agama, dan kisah-kisah pahlawan. Nggih. Saniki cacahe tembang macapat. Sapa sing ngerti cacahe tembang macapat ana pira? 11, Pak. Oh, nggih, bener. Maca to? Nggih, Pak. Nggih, sesuai pakem iku tembang macapat ana 11 tembang, yakni Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmaradana, Gambuh, Dadanggula, Durma, Pangkur, Megatro, lan Pocong. Ke-11 tembang macapat iku nggambarke perjalane kehidupan manusia. Nah, saat niki dhewe sinau babagan tembang macapat gambuh. Pengertian tembang macapat gambuh, ayo Mbak Dian diwaca. Tembang gambuh iku salah siji karya sastra ana ing bentuk lagu utawa tembang sing asal saka Jawa Tengah. Tembang iki ngisahake babagan keraguan-raguan ing sajroning kehidupan. Dikutip saka buku Peran Basa Jawa, Salam Pengajaran Basa Indonesia tahun 2022, tembang gambuh iku bagian saka tembang macapat. Yes. Saniki watak tembang gambuh. Watak tembang gambuh niku sumana sing utawa ramah kanthi kabeh. Sing kaping pindho sumandalur utawa persaudaraan kang akrab. Sing ketiga mulang utawa mengajar atau mengajari. Sing terakhir pitutur utawa pitulungan. Aturane tembang gambuh niku enten telu. Sing pertama duwe guru gatra sing ana limang larik kalimat ing sepisan. Duwe guru wilangan sing kaping pindho duwe guru wilangan suku kata saben larik, yaitu niku. Nggih. Sing terakhir duwe guru lagu akhiran vokal saben larik. O I U O. Nggih, sakniki nggih sakniki dhewe
Biasa niki awake dhewe ngirengake tembang gambo. Nah, niku acarane tembang macopat gambo. Sapa sing burung jelas? Kok sampun jelas kabeh? Sampun. Sakniki Bapak bageni LKPD nggih. Iki Mas. Apa nggih? Pinter-pinter iki, Pak. Kawe-kawe. Iki, Pak. Wis samu apa samu? Sampun cekak sampun nek garap sampun angkat sedaya Terus diwene wektu. Satu menit. Garape 20 menit. Setengah jam. Enak ya man, sampun sampun ada. Oh nih dong orang, tapi nih oke. sampun Keong terus, tapi masih hidup. mukul Keong Sampun rampung. sampun Pak. Nggih ditembalaken nggih. nggih Kalau mau pembelajaran wonten ingkang badhe dipun akan boten nggih. buatan Pak sampun Sampun. Nggih. Bingung yo. Nggih, mungkin cekap dumugi ing mriki pasinaon dinten puniki. Monggo kita ndedonga rumiyin. Donga mulai. Selesai. Monggo kita mengucap hamdalah bebarengan. Alhamdulillahirabbil alamin.